ingkang wedal sampeyan tembe ngawontenaken adicara Walimatul Khitan kitanipun adik Reno Aji Saputra mugi tansah pinaringan wilujeng widodolir ing sambikala kuku sing dupa kumelun kuku sing dupa wis kumelun sumundulana ing antariksa tutuka menyang langit sapi tumugi kasampeyan ana ngersani Kanjeng Nabi Rasul Kanjeng Nabi Rasul kita suwun pambiyantun pun mugi patinan sampeyan katonsan pun sing Gusti Allah Subhanahu wa taala mugia menapa ingkang dados sejalan panjenengan para yoga para putra candrapawa anggenipun mahargya wonten ing dalan pun panjenengan pun bapa pujiya dan ibu nganti mak tansah pinaringan wilujeng widodo lirik sami kala buta tata kanthi wisraya besok amanda mau baris boleh mendiak poro pendiak ikut sang esi ngobarong coti ganti legawan yang mana ngurumi ini lapai pun sang bendoro tumuju datang papan panggilan ini ngasamun kesiakan kinari ngurumi ini lapah sami muhung lan ngaturake puji syukur ing kersane kang maha kuwasa sarta padha gegojekan sawetara kinarya tangga rawuh ing sang bendara yaiku sang singa barong candra mawa sakembaran ana wujudan kang gegirisi kang padha uga melu ndereke lampah nyapara denowo wah ana kang praupane kang gegirisi ayo surat proto jaya proto ya padha gawe rame marang suasana ter pepindhane ana tetembangan kang ngaturake buta buta galak solae lonjak lonjak saja cikra cikra saben langkah mawa tanjak ana wewujukan kang kanggo rambut putih kang wujudane pindha dene siluman kelelawar utawi siluman kalong kang aran Dracula weh ayo padha gawe rame marang swasana ayo cokonco ana ing bumi dukun kene ayo padha ngrame marang swasana ana ing daleme bapa mujiya iya padha dicepake ubo rapine cokonco anggone caos dedaran marang sang bendoro ya iya aku ya moke
Arya Purwaning Cinarito negareng kudito ingkang kawatanan ingkang Adidasa Purwa ingkang sawiji dasa 10 sawijining negara kang duwe asma 10 cacahe wonten wonten kalipun wonten ing bumi Arcapada sakurenging langit salumaing bumi wonten ing jagat raya inggih menika bumi tempat bintara kawangi. Bumi kang kemari paloji tapi toko titik kertora negari kang jembar jajani pun negari kang tancami tunggu dateng kawing agami suci mungkin negari kang sepindah wonten ing rap tanah Jawi ingkang rasuk agami suci Islam milo datan mukal yen toh bumi Demak Bintoro utawi keraton ing Demak Bintoro kawastanan kasultanan ing Demak Bintoro gelagawangi semanten ugi ingkang asta pucaraning praja utawi ingkang anglegai dateng damparing kasultanan tan wonten kalipun kejawi amung panjenengan pun kanjeng sultan patah panah tempat noto gomo Bintoro singo barung kang papa cacai gawe awe ning swasana kaget kang padha mirsani dupi rawuhnya sang singo barung sakembaran ingkang arsa angrerame marang swasana luwe-luwe munggah seni budaya adiluhung wonten ing ngarep tanah Jawi tan wonten kalipun bumi Demak Bintoro Glagawangi amung sang seni budaya singa barong Candrawawa kakurumi ini geger suasana pelataranipun panjenenganipun Bapa Mujiya tupi medhayo sang singa barong sakembaran kang gawe rame ning suasana gawe getering jagat raya suasana kang kono bumi kunjang kanjeng langit kelap-kelap katon lirik kencang ing alis sang pawe kadru kocap kacarito kang sami pedak wonten ing Arcapada kanthi wontenipun sang singa barong Candrawawa ingkang angrerame marang swasana amibai kuncarane asmane kasultanan ing Demak Bintoro Glagawangi dalah sakitaripun
ajaing suasono bapak rapa engga belan kantin abu dinik poro kandang pratungo ami boy asri ning suasono luwe luwe menggasang seni budoyo semono gokang podo amir sani sami alok kumun marang sang seni budoyo oeh lah wah wah pari bahasa nih buto buto galak solamu lonjak lonjak rambutku rembiak rembiak saben langkah mawa tajak weh galak ngakak ngakak ler pari bahasa nih nguntel jaga weh Wailah Lir pari bacani geger poro dewa dewi hapsoro hapsari menggapet danyo sang singo barong sang kebarang dalam pono kawadipun gawe geger suasono kakono semurungo kang podo amirsani nuli podo jumuruk boko sawiji kaget poro kang amersani dupi rawonyo sang singo barong sang kembaran ingkang sewu sami lerem tentrem wonten ing papan panggenanipun nuli dumugi titi wanci anggenipun sami angre rawe dateng suasono oe lah kucinging bumi ora kaya kang waktu iki kang ono amarga mendanya sang sing barok candrawawa oelah oe ah oh geger poro dewa dewi hapsoro hapsari tupi mendanyo sang singo barok oi iyo iyalah iyo oi lah ayo eling eling warang suasono kakono saingo tuange goro-goro kocap kacarita tetra ing sampun delir kardya ki nebur-kebur semenuka regenging gunung lir kadya ambles kukuli dasaring samudra amargi perbawanya sang goro-goro sampun dumawa titi wancini pun sang singo barong kita aturi lerem sahabat awis amargi wonten adicara pamundutan gambar yeh foto bersama sih barongane mas barongane monggo menggah lampahing adicara adicara pamundutan gambar kita suwun dateng panjenenganipun Sohibul Kajah Bapak Mujiyo kalian ibu kita derek kita aturi derek agen sangat bagus Reno Aji Saputra
kanthi adicara pamundutan gambar utawi tapak tilas. Sumangga kagem panjenenganipun sang Ibu Kancah, Bapak Ibu Mujiyo kalian Kang Putra Sang Abagus Reno Aji Saputra. Monggo sang singa barong kita aturi papan ingkang saklangkung sekeca. Nggih. Mereh prayogi dipun nuli kadherekaken dening para pendhareipun. Ya monggo Mas barongane sing sijine Mas. Ya ben cangkep papat minangka rong pasang. Sumangga kagem panjenenganipun saking Ibu Kancah. Panjenenganipun Bapak Mujiyo kaliyan Ibu Ngatimah ugi Sang Abagus Reno Aji Saputra. Megah lumebet wonten ing satataning adicara tapak tilas utawi pamundutan gambar. Ayo kagem nak Mas Reno Aji Saputra. Ayo aku kumbang hidup sari. Ya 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 umpama sliramu mergi wong mati aku kan bakal liwati. Sinak sen lintang eluku semono janji prasetya ningati. Ya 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 nganti mati nora bakal ali lakai lintangi melaku mitra saja sora sating griya iya setia nganti mati nora bakal
jagat royo kaningno ukir lan samudra nora hilang pemanise aduh dadi ati selawase yo yo yo.